mugi ingkang dipun gilanaken. Monggo ayo. Injih mugi sak bibaripun mangke menika badhe damel menika panjenenganipun Bapak Kunting tansah pinaringan sehat bagas kewarasan. Ana nyamuk Mas. Oh nggih. Sabar nggih. Injih ugi adik Robus ingkang dipun kitanaken mugi tansah dados putra ingkang saleh. Amin. Amin ya Mas. Amin. Aku malah ndongakne sesunat. Ndongakno to Mas. Terus muga-muga bener lek sunat enggak bener. Ya bukan dan bolak-balik. Bisa bolak-balik to Mas ngono kuwi. Bukannya sepisan wis kapok Mas. Aku kan turu. Jat sunate sing disunat apane to Mas? Saya tak tahu iki. Sunat kuwi tegese ya milai barang sing pangeran reget. Nggih. Ben penak diresi waktunya ngono. Wis bakune dhewe sing nambi paringi di barokah pangestu uga kepareng derek-derek tergake swasana diatur kembali ayo Mbak Mary kuwi Mbak Sulis. Dewi cetok ya Allah kita sedok neh. Sehat-sehat iki.